Dane rutin izin saking Jombang Kabuk ini matur nuwun. Ayo Pak Guru Aba Wariman kali dulur saking Belor sing kala wau dereng kelakon dipun lajengaken malih. Nggih alon-alon pokoke kelakon. Sampun kesupen mangke dalu ugi wonten campur sari krida budaya wonten bintang tamunya saking Dawar Mojokerto. Ning Windy ayo duk ini duk jumeneng nyuwun apa niku wau Pak Abah rodo gantungan enten sing niki wau diserat setunggal nggih panipun kan wau tetese baju moto kan nggih panitia wau njaluk tetese baju moto padahal motoku kali siji dinetes sae. Nggih monggo, ayo monggo tiga jumeneng matur-matur iki gilir gumanti wonten Abah Wariman Cak Parno ugi Abah Diman. Gilir gumanti pokoke nglumpuk nggih. Apa maneh kok sing cipta kombelor iki. Yo! Krida budaya. Thank you.